Taneman mimba kanyata mboten namung dados taneman kangge eup-eup ing pekawisan griya. Nanging meh sedaya pirangan taneman menika saged dipun mupangataken mliginipun minangka bahan usaha herbal. Satliraman taneman mimbo pancen meh sami kalian mindi nanging kemawon taneman menika ronipun langkung kandel, rengket lan ngrembuyung. Mila ugi mboten maiben menawi mimbo kathah dipun tanem ing pekawisan menapa ing sabin kangge eyop-eyop, jalaran pancen jinis taneman menika ngrembuyung sanget lan ing sangandhapipun mesti kraos edum. Mimbo ingkang gadhah nami Latin Azadirachta idica menika namung dipun tepang kangge pakan iwen raja kaya. Kamangka ing donyaning pangusadan herbal menapa dene medis, mimbo mujudaken satunggaling taneman ingkang meh sedaya perangan tanemanipun sagedipun mupangataken kangge bahan obat. Kadosta perangan ronipun kaluka sanget ing industri farmasi minangka bahan obat sesakit kulit. Keporo pangipun ugi dipun damel serbuk lan asring dipun ginakaken kangge ngresiki waja kados dene kajeng siwak. Kajawi menika ron mimbo ugi asring dipun dadosaken agen antioksidan ingkang gadhah mupangat kathah menggaing badan saged damel cepet garing tatu ngicali sindap sarta kathah ugi ingkang ginakaken kangge ngusadani netra ningali ronipun ingkang indah mboten wonten klentunipun mimbo menika saged dipun tanem ing pekawisan namung kemawon gadhah papan ingkang umber jalaran taneman mimbo menika saged tuwuh ageng sanget ngancik kalih dasanan meter inggilipun. Mekaten Adi Nugroho lan Wendy Wicaksono asung palapuran.